sebagai pinesepuh ketua adat Dusun Karanggongso. Nami kula Mbah Yahman, Desa Tasikmadu, Kecamatan Watulimo, Trenggalek. Dulu kala niku wonten Kerajaan Mataram. Rumiyin mriki niki gawat keliwat kepati-pati. Niku wonten kerajaan iblis namine Kerajaan Andong Biru. Saged dibabat niku kanthi dasar termasuk Kramadipa setelah cekap kersane babat didadosne tumenggung namine Tumenggung Yudhanagara. Dados niku Tumenggung Yudhanagara niku nek kersa ngawini putranipun Kerajaan Andong Biru ingkang asma Gambar Rinten niku iblis. Ning Kramadipa niku nggih manusa swantah. Niku disetujoni kalih Tumenggung Yudhanagara utawi Kramadipa. Lah niku dirayakan 40 hari 40 malam entene kesenian langen tayub kalih jaranan kanthi sesaji ritual niku wonten 48 macem. Setelah niku dirit teng Pantai Prigi. Setelah dugi Pantai Prigi niku ical ujute manten putri utawa Gambar Rinten niku sakmenika wekdal ingkang ngratoni Pantai Selatan inggih menika kasebut Mbok Ratu Mas. Sejatipun ingkang sakral niku namung jaranan kalih langen tayub. Dene kesenian lintu-lintune niku tambahan era baru utawa orde baru ingkang sakmenika berjalan. Niku sejatosipun sing paling terutama ketua adat, terutama pinesepuh, tokoh masyarakat dan masyarakat. Rutanipun niku sampai Simbaronce, sampai Pantai Karanggongso sing pinggir wetan, kidul wetan. Setelah ini nanti ada penyerahan atau jawaban niku mengke sing jawab nggih kula, maksudnya niku ketuane adat niku ngoten wonten rika. Setelah niku cekap niku langsung dilarungne. Jadi lek kula niku pun siap niku kula omongi pun siap lucu. Maknanipun menika damel mempersatukan ukhuwah Islamiyah supados kesane guyub rukun anggenipun nyambut damel wonten segara, wonten wana, wonten desa. Nggih kangge nelayan, petani, pengusaha utawi pedagang supajanipun memohon kalih ngersani Gusti Allah supaya niku dipun paringi gampang gangsar lancar.